Kaya ngene iki kok ora seneng piye to, Duk kaya. Awake dhewe iki sowan pondok tinimbalan karo Abah. Ya seneng ngatur panglipur, ya nampa rejeki, ya nampa berkah. Ya pokok muga-muga ngene iki selalu continue. Jadi awake dhewe sering ketemu lah. Paling mboten dalu niki sangat-sangat membantu kelancaran perekonomian. Ekonomi apa kuwi? Ekonomi apa kuwi? Ekonomi apa kuwi? Kelancaran perekonomian rumah tangganipun kluthuk. Lah kaya Abah iki nek kapan kuwi ora tau rene to. Kang Gareng anu lho, Bah, kula mikir ekonomi aku. Anu, Bah, pripun, Bah? Derek panjenengan. Hadroh sekali lagi napa sinden? Niken. Hadroh sekali lagi. Oh, sinden. Niken. Niken sik. Engko bar iki engko pokok panutupe lagu Ayo Ngaji. Nggih. Engko sing tak dekne cah telu lek mau loro iki engko telu. Intan, Lita karo Putri. Engko. Lita kalih Litu. Kene nduk Niken jumeneng. Iki rumah saku takon gendong Putri ya wis gedhi Niken. Ya. Wis ngono nduk, jan aku iki jaman biyen tahun 2010 iki. Apa? Enggak 2010 setengah enggak. 2010 nyang apa? Dawe Abah iki sekondang nyanyi, Mbak. Lho lah ya 2010 nyang apa? Gak sida. 2010 ki nesu lho Bang, nesu lho ndang tuwek ki engko. 2010 ki 16 tahun kepungkur ngono lho. Wong ngono. Ya. Ayo tembange untuk Abah napa? Untuk Abah. Lah masalah bebas. Niken. Iya. Kanca-kanca ben semangat ya, apalno ya Abahamu, Gus Audin, terus Alaina, terus keri dhewe Pajar Belian ya. Abahamu, Gus Audin, Alaina, Pajar Belian. 4 kuwi ya, Jal. Ayo coba. Ayo. Abahamu los ngoten. Singkile ngono. Abahamu. Gus Audin. Gus apa? Gus Audin. Gus Audin. Alaina. Fajar Berlian. Luar biasa. Nah, iki jenenge awake dhewe menyatu. Awake dhewe menyatu karo kanca-kanca dan juga Albadra Laina semangat. Kurang satu. Pajak apa? Pesona santri. Pesona santri. Nah, Ndang. Selalu di hati. Oh iya. Oke. Selalu di hati. Lah iki nek tangane cekane ra ya ngene iki. Tembangin apa, Nduk? Niken buat sing padha kepareng mungon dalu menika. Sing lagi rame apa, Nduk? Ropang. Ropang? Abah Ropang nggih, Bah. Ropang, Bah. Rodo panguripan, Bah. Kok Abah Ropan gitu. Ropang. Lho Abah biar paham. Nyuwun pirsa Abah Nduk. Abah itu sama Gus Audin karemenanipun menapa? Yang ngebit. Abah biasane kalau pas Abah los. Niku napa pas nyetel niken ngoten niku jenengan napa remene lagune niken napa, Bah? Bokong Semok. Oh, kabeh demen. Niken ki yo ngono. Sampeyan ki pertanyaan kok Abah nyetel sampeyan. Abah ki ra tau ndelok sampeyan, sing didelok mek aku tok ning YouTube iki tadi. Rupamu. Mungkin mosok yo Rupane jam dinding nek dadak. Aki. Abahe mau ngendikan, Mas. Napa? Niken kok ora hot blas, mesti ora energik. Gini. Niki tak sampaikan los, rasa mikir ning kene iki pondok. Kenapa ndak masalah nembang bokong sing Niken iki wis mengeluskan diri ya. Aja mau ubub-ubub pineh ya. Betul. Gini, saya bisa sampean nyanyi sembarang bebas, Nduk. Bokong semok ki ndak masalah, mergo kuwi karunyane Allah. Awake dhewe salanduring badan, duwe bokong semok mujudke syukur ora apa-apa. ora masalah. Asline ki arep nyanyi bokong semok, bokong jembling, bokong tepos ora masalah. Sing apik gantenen bokong udunen. Dadi ngono. Asline Mas Mulak pembelaan to. Sing apik iki bokong semok anugerah saka Gusti Allah. Kuwi lak bojone bokong lak trepes to. Ditukokke bokongan ke Hongkong. Lah kok nek gawe kuali. Oh, hipen. Ya, ulang alih. Lah kok gawe kuali malah koyo beruk. Mas aku. Berarti bokongnya malah ning kene. Iya. Liane bokong semok, Duk. Liane bokong semok. Napa? Iya. Ropang aja, Bos. Ropang. Sigar ya. Ropang lek gak sikep. Sigar. Nah, kuwi sikep apa ropang pilihan? Ropang. Oke, wis koplak mesti ropang. Ropang Om, ropang. Caca campur sari ya, seragame sesuk digode dhewe. Aku ora tau pedhok koplak kok ketok tuwek to le kowe ning kono. Yo, ropang. Iki
seto bena uripe kadang kepitak larang nampak dadi tangisan rada panguripan bakal muter nanging mbok kapan sopo to sing pengen koyo ngene kelahiran sepi pondo sateran kalarupo terserah duwe sayang do aku ora aku remaksa tapi wis pas tresno sing jelas aku sing selalu aku pancen ora sempurna gampang terluka tapi wis bab setia aku juara jopo sawangan siti wae perjuanganku bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatku bahagia pancen lahirku dadi uripku serba susah sakit mau apa maneh pengen cinta-cintaan ben padha karo liyane tapi sadar diri aku rung iso piye-piye nyanding kowe butuh gerakan sedangkan aku iki lantaran wis kalah rupa rasuke podo cintaku ni kepahitan ketini rasa aku pancen ora sempurna gampang karo tapi wis bab setia aku juara jopo sawangan siti wae perjuanganku bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatku bahagia Ropan, rodo panguripan lho iki Ken. Ken. Sapa Ken mau? ada Mas Rendra Rodo panguripan. Meski di
Sampun, Bah. Sampun apa sampun? Nah, manut iki berarti bimbang. Obahe tasik bimbang. Jamaah. Sampun apa? Sampun nggih. Neh kalau. Kita kasih satu lagu lagu ya. Sak lagu engko saloke nggon wanci ogor-ogor. Nah. Iya, satu lah. Malih napa malih? Sampun ya. Sampun. Kuwi sapa muni sampun nggih mik. Rendra gitu. Rendra iki sampean. Sensi dhewe karo aku. Napa tembange apa? Waduh. Pisang kas nduk. Satu lagi. Satu lagi lagu lagi. Mumpung ya. sampean rawuh malam hari ini kaya. Satu lagi lagu lagi. Iya, sigar. Sigar. Ayo, Sigar nggih. ropang sigar. Terus engko loro. Terus tipes akhirnya. Heeh, sigar enggak apa-apa Ya, sigar. diaturke. Anu Mas Bluduk, Dalam Mas. jajal ora ketang 3 detik siarno lagune sigar. Nggih. Kula niku ra iso Yo nyanyi. efisien waktu. Nggih. 3 detik. Diken. Aku Apa gak. MC 3 detik oh ya enak ya. Nggih. Ah. Sigar ya, Dek ya. Iya. Ya, Dek. Ora apa-apa, kowe semu kok. Yo sigar diaturke buat Al Badru Alaina ngantru Tulungagung. Al-Badru Alaina. Apamu? Gus Audin. Pacar berlian. Pesona santri. Jok lutuk. Eleh. Ora nek sing muni. Wah, aku nih elek kae opo. Malah yogamu malah jok lutuk rongos. Yo malah ngono. Nek abahmu lak jos. Yo sigar. Bang. Sigar oleh. Ning ati ya sigar. Ya. Apa sama Lamo tak jumpo. Lamo tak jumpo. Sinten sing sambat niki kuat neng pas ninggal lunga waktune boten tepat laki bunga-bungai nyawane sumu wis dikon lae kali sigaran ati ati itu sampai sigar. kembali oh sayang Kok melontot oleh. Oh sayang. aku sing berjuang nipo nangi potang panting ben ra kurang dengan gampangnya sampean ninggal sayang tanpa mikir kabeh sing wis berjalan Yo. Kangen
Temenggung bersama Romo Yoyo. Pinarak sik nduk niken. Wah, jan rumah aku tembang apa-apa kok ora enek sing elek sing nembangke niken iki. Nah. Nggih, Bah. Kok nderek wong nyawer ya. Lha kok nderek wong nyawer blas piye? Niki bar niki lagune anu nggih, Bah. Ayo ngaji nggih. Niku pancen khusus spesial lagu iki tak gawe untuk Al-Badrul Laina. Dadi ayo ngaji ben wong telu. Pripun, Bah? Pripun? Kok ora ana wong nyawer. Lah nggih, Kliti iki biasane pelawak serba nyawer lho, Dek iki. Kula jeneng iki pas gak nyawer, tapi nyawer. Oh, nyawer. Lah lara kabeh malahan ya. Lah iki kagareng. Kecawer sitok. Lek ora nyawer tak sawer dhewe ae. Oke, Bah. Wah, Abah iki saiki sapa to wani nyawer ning kene liyane Abah iki rumah aku. Wis nanggap nyawer ki ora ape ora. Iki Mbah Mudin ya arep nyawer kok Mbah Mudin. Tapi tahu aku ning Gresik. Disawer malah kepotong kok ya enek ya. Sapa kowe ta? Loh, teng Gresik niku ale niki nderek almarhum Maseno. Heeh. Iki niken sawer 2000, Mbak Mega 3000. Oke. Wah. Tenan lho, Nduk. Nduk, mikmu mana? Yo. Ambange anu nggih, Pak. Ayo ngaji niku nggih, Pak. Loh, niki ajeng di tak sawer sik kagareng. Sini, Nduk. Loh, ambek iki langsung. Niken disawer. Alhamdulillah, tepuk tangan. Matur sembah nuwun, Abah. wis ono salimondo kena tuku krim. Niken iki cah beneh kok rumahnya kok pelawak ra diwe. Sinten mleh, Pak? Mega. Skincare. Mega. Mega ndi? Putri. Put.
Nang maju to, suwi. Sak dilebokne neh lho iku lah. Abah iki mumpung ilinge pas iki wis tak eling neh. Loh. Wis ngono. Nah, terima kasih. Ya, makasih. Sanggo tuku helm wis. Duk. Helm kuping tak pilok. Duk. Anu jedinge banyune entek rono sik. Aja dhewe. Abah lek karo aku. Klutuke sarep nyawer kok anakne. Yo, gawekne. Ayo ngaji nggih. Ayo ngaji nggih, Pak. Oke.